Wengi iki aku wiwit jumangkah nyasak dalan sapecak. Napak tilas sikil-sikil tatu. Lakune Pandhawa sing kalah main dadu. Perih iki wohing kajujuran sing diseratake dening para culika sing ngaku dada satriya. Ya iki werdine impen kadaradase. Nalika gancaraning langit koncatan kedep lintang lan esem rembulan. Wengi iki aku wiwit jumangkah napak tilas lakune Pandhawa kalah main dadu. Iki pendadaran sejati, iki pangumbaran sejati. Tumrap wenih-wenih kesisih sing negesi werdene perih.